Wis. Pas nak kowe. Teka butet kowe. Bener kowe. Enak ora Kang? Kang. Enak ora? Kang Rafia. Alon Kang. Kau nyedak? Hah? Wes? Hup! Nah, tangan gini. Orang apa nih gini paham? Wes? Wes rupes? Cuy temen. Ois. Nah, sorry bu, lama. Buat aku. Oke, wong teman. Anak salam. Oke, wong salam. Yuk, barang. Baris. Siap, gerak. Siap. Beri salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urung Pak. Oke, kini menang. Karena barang menang gamelane muni. Urung Pak. Karena yo, baleni. Cik rok lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kia kepe cek jenenge warga ngendi? Goson. Gasana apa gosono cerita? Yang bingung sih gasana apa gosono? Nek wong Wanasaba pancen gasana. Nek asline apa? Asline gosono apa gasana, nggih? Gasono. Ana sing muni gosono, gasana, gosono. Lah sing penting kuwi. Oh, sing penting wargane pada sehat nggih, Bu, Pak. Sing penting wargane pada kompak. Guyub rukun, sehat, waras selamat, anak sak putune. Amin. Amin. Nggih. Compes. Dewek niki sak rombongan Retno Asli Budaya saking Tlatah Mulyasari, Jarak Sari, Wanasaba. Nggih. Prabuyu. Nah, nggih dewek dikon menghibur masyarakat Gosono. Masyarakat Gosono nggih dalam rangka apa pis? Acarane nek ora salah krungu. Cukur gembel. Gembel. Siapa sing cukur gembel? Nyong mau mertakan merana. Sinten, Mbak? Namine? Hah? Cetak ini bapak kaitan. Suroyok ya lo. Terus iki acarane dalam rangka syukur gibal selamatan intinya diselamati. Bocahnya jaluk lenggeran nangkap lengger. Nah, bulan kuwi dewek ning kene kon menghibur masyarakat Gosono. Nah kuwi cok wong gembel kuwi ya ngerti. Wong gembel kuwi titisane Kyai Kolodite. Wong gembel kuwi. Tapi ada jeruk di gembel. Jeruk di gembel. Wah jeruk di gembel selipulut ini aja. Wong gembel kuwi titisane Kyai Kolodite. Sing nang Tlatah nggih ngono kuwi. Titisan pilihan. Kuwi wong istimewa kuwi. Nah, nggih mayo siki intinya ada menghibur karo dongak-dongakna kuwi bocah jago dongakna. Rika-rika sing tua padhae yang cambirnya ora ilang dongakna ora tekan. Moga-moga siapa mau? Cita asli, bukan mesti. Sing ngumpet. Hah? Sing ngendah siapa ta jenenge? Mulai sedokon ora salah jeneng. Hah? Lah kowe cita kowe belah. Heeh.
moga-moga sing dicukur paringi waras slamet sak keluarga. Warga dusun sakintanipun mugi kaberkahan sedanten. Diserung rika. Oh, Ya sing pada nandur-nandur kuwi ya ben pada apa ya? ya. Ben pada Wah, panen sing akeh, sing subur. subur tanahipun. Kon ki tanduran jagung ki, burung buah kok nek wong yo gak jaluk kok. Burung buah lah. Sida. Oh, Ya iki kae buse. kowe ngene apa? Don sih. Ya Allah. Allah kadang ya diparingi bocah sing soleh, berbakti kepada orang tua. Ya amin, amin Allahumma. Nah, wis, siki dhewek ning kene wis netepi kewajiban. Siki dhewek dikon Pak Lurah kon menghibur karo kon resik-resik desa Bosono iki. Mayo mulane kowe dhewek resik-resik. Oh, Kusik. Manik. Gawang bocah. Iya deh mau itu dititipi Pak Lurah. Pak Lurah kowe demi ini kayaknya nemu bocah. Oh. Nah, bocah ini dibuang nang terminal. Oh. Ngono ya kowe. Mandala lah. Oh, Mandala. Oh. Jenenge sama kowe. wong nemune nang terminal lah jenenge termini. Walah, nyambung bayar. Ya wis. Oh. Siki pribadi penake bocahe. Ya digletakna kono nggih. Didalan ngen. Oh. Didakna jur sambi foto-foto. Oh. Ben kepenak ngono carane sih. Kowe nang gletak nang kono ya isor wis Cidagori kuwi. Oh, ki wis tak kene lah. Dari tengah-tengah kene ben keton. Oh, kene wis Cidagori kan wis ciplukan. Oh, dadi. mana kono gledakan ngen. Mocong. Macam mana kono. Nah, kene iki. Wis, kene iki ah. Keton sih, Mas. Nah, iki. Nah, kono selendane wis di kowe Gus limutan apa kok kambilan wis sendange. Ben ra enyes. Ya, oh, kopi. Nek cangkeme aja dibirot. Jiret ding. Nah, wis. Wis, siki mayo babat tuh. Kesik ngen. Wis, kana wis. Kana. Cong. Ki oh nyong nih. Oh wis, kana. Yo. Sis. Hah? Oh, tak keri dengen. Goreng dulu engel. Jing, rok lu. Sing bener, Kang. Sing bener, ditengeri sing bener, satu beruan. Yo, balani, sing bener. Jing, rok lu. Oh wes, ya Allah. Ngomong wong tua ke macam angel lok-lokane lah. Yang rumah sampai nom dewek ya. Hei, ini berenang. Nah, tinggi ngene iki. Nah, mudeng. Dong, maksud. Oh, ci, ro, lu. Wes lah, wes. Alah, wes kaban, wes. Cuk, wes. Kaban sik wes. Wes iki bersiki, wes kene. Bocahe ning kene. Ning isor wit randu iki. Enak-enak iki. Wes. Cuk. Wes. Bersiki. Cuk, guru cuk. Yo. Cici, ora kru. Biasa. Raja. Ya terus. Kompiang. Biar betapa cine biar radak rasa kerumpia wis enak-enak pak ya Allah macam wong udah lebu yang kalau kau gelian banget sih lah lebar badan turu bulat boyoknya ning arep wis jikope ya iki gambaran nih wis iki mayu dewek wis ngene wis ya siki uyak 4 dingin do anake nah wis yo
Cabang baik. Tapi para lapang. Ora krungu ora kuwi. Ayo beda kok aja kowe. Nah, Pes, dong. Wis oleh apa? Oleh wedake. Wedang tok. Mata air, Mama. Ora. Weh. Sama sing ngerti ge, apa? Siapa? Hah? Suwa. Mentah. Apa jenenge? Aqua. Bol-bol. Bol-bol. Wis. Oleh pan sedikit. Dia oleh di Transeles. Oh. Rak. Apa? Bro nah. Wis pangan bae sing penting. Oke, si jedang ana telu. Ayo pangani. Iki tak maaf deh.
Hei, Metang di sini ke. wan terus nang gawe apa jam ini? Hei, udah bah, lagi sibuk si betengin. Anaknya tuh kaget tuh kupap hijau. Kenapa? Lagi bulan. Anaknya makan kerpes. Juga bulan. Yang ya. Terus kan. Hei. Oh hei. Sekarang dulu. Ini apa tujuan ini? Sekarang hei. Semono jenet dulu pisan. Setan. Bocah dia. Nang ndi? Wan uyak nampan bocah ya pangan dewek. Sing penting medah. Ora santun beras. Ayo sing dia, Dik. Bener-bener. Bocahnya sudah nanti mau. Kembali sing duwe kok. Coba. Weh, kembali. Bisa. Wes. Daranan nanti mau, temen ndi? Lah kowe tendange iki. Kowe tendange ndi? Busake. Oh, kowe sing pulang kowe. Ya. Di. Di mau. Tempo dige. Wah, mesti pada dupetnak iki mesti. Sapa sing dupetnak iki? Sing dupetnak sapa iki? Tendang icok iki. Dene maju. Cah cilik dupet-dupetnak. Pendi bocah. Hilang bocah. Hilang bocah. Wes, biak bae koyo. Wes. Ayo, nangis tak ora anak budane. Wong lanang menangis. Leh. Yo. Ayo. Tiap mana? Ayo sikit lihat. Siapa jenenge? Hah, ayo. Diak cepet diak. Tomel Pak Lurah kok. Terpilih. Waduh. Nang di bocah. Jagong ya bos baik. Nang dia. Amin. Nah, si keton dewek. Gua sing foto kayak ngono kok hilang. Ngapa? Geger-gegeri wong sak donya bae iki. Jekona coklat. Dur ngapa? Coklat. Wah, dong-dong nyokot. Pret temen lah. Murah. Jal bering mana? Pes. Jal teman ora. Jangan jelas. Dolak kenyokot. Aneh. Apa? Temenan Pak? Ya Allah. Pada kasar temen. Ngadep. Ada temenan. Yakin. Beri. Ayo. Wes beri bareng-bareng ayo. Ya ora. Dong wae ciri langsung diblok kok. Ya iya Kak. Deke sing arep nyong sing buri cepet. Deke sing arep nyong sing buri bae. Apa nyong sing buri deke sing arep? Ada bae Om. Di mana? Sing nyandung wis lah nyandung kok.
iki tak untal marang bocah iki. Kowe sen wetengku. Obrak kabeh. Tapi karang lapang. Wes, Bung. Sini. Kos-kosan tak? Kos-kosan. Kira beres ya. Mana luyak bantuan be. Ye. Dewek lapor be. Sing, bola. Setuju belah. Setuju ada setuju. Itu lah. Setuju bahkan nek lapor. Oh, lapor Pak Lurah Beliau. Ayo dah cepat. Oh, tak ngomong ini lah. Tak ngomong Pak Lurah Baron. Weh. Ayo, cepat. Petuk Pak Lurah. Apa? Nunggu ini paham lah. Apa ya? Apa ya? Wes. Lah dong, kata kowe. Allah, ambekane. Ngos-ngosan. Ngos-ngosan aja, ngos-ngosan. Ayah. Halo. Nah, itu Cepat. ngapain ya? Playu. Iya. Oh, playu. Playu. Lu nyung banget nih kalau itu pelat-pelat ini. Beli drink. Kalau lagi di sini ya. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ono podol, wis. Aku dah. Piye? Terus ini. Piye? Turmine piye? Maaf. Dia maaf sapa turmine? Ora remokan kowe. Maaf. Gajah Singabarong. Oh. Dipangan gajah sing bareng lho. Nggih. Oh, karepmu piye saiki? Dibalekake 12. Bapane ning ndi bapane? Males dosono mriko. Ya wis. Tutuke turokku. Santika. Ayo.
Iya, tahu-tahu malam anakmu, Berak lo balik apa lo sama di balik. Bakal tak kawe sekorok kendi. Oh, berangkat break. Yang samudra aku jaluk
gede pangaburane ya. Oh, balik no. Aku nikayangan. Yang sawut